prasaja aja meri karo bandane wong liya raja brana sandang pangan ora teko yen amung disawang nanging objek sing tak rasa yen uripku diatur karo rasa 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 dengki rangelingi wong lanang kerjane apa rangelingi wong lanang kayane piro soleram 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 anak yang manis soleram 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 anak yang manis ojo podo seneno apa maneh pepetan golek mengko pungkasane buka bareng kertune bojone koro-koro golek suwe-suwe ngrasani tonggo lenak-leni iku mesti bubar petan terus perang Bratayuda rumah tangga berantakan gara-gara petan bojo lunga ning Taiwan gara-gara petan anak telu ora jajan gara-gara petan mara tuwa jaluk sedan mara tuwa edan
Jare empetan ku apik le, Pak. Lah apik nak kanggo ku ah. Heeh. Nak kanggone wong desa-desa elek. Lah nek wong desa iku, Pak. Wong petan mesti ngrasani tanggane. Kok iso elek ngrasani tanggane? Iya, petanan iku dak angger bubuti apa petan bubuti wan ta apa ngono iku dak mesti ngrasani tanggane ale. Nek ngrasani piye, Pak? Narti lho gelange anyar. Heeh. Mulai nyauri ya alah ora mas. Disauri alah ora mas ngono ya. Nah, mas aku ora oleh tuku. Ngono. Ngene tekan dindi. Tekan dindi. Heeh. Mula nek kaya aku, nah sing ngertekno apa arti petan. Wah, ngerti Ora ngrasani tangga. Ora ngrasani tangga. Ora. Ning ana artine dhewe. Ana karepe petan. Petan. Petan karepe mepet sing paring kenikmatan. Iya. Sapa? Gusti Allah Subhanahu wa taala. Pinter. Yes. Lah petan goleki apa? Petan goleki tumo. Tumo aja lali wektu 5. Lah iya. Wektu 5 sing tegese salat 5 waktu sedina suwengi 17 rakaat. Pak Mudin biasane. Mbah Mudin. Ajik sing wehna ya ajik kok. Walah ngene kok ngilu HP. Kemajuan ngawe kalep pepele kok ngilu HP ndak lali jamu Mbah Mudin. Nggih alon-alon Mas ya. Mau petan golek tumo. Eling kudu eling wektu 5. Tumo. Kudu eling karo wektu 5. Wektu 5. Terus liso. Lingso ngono. Lingso. Kudu eling karo sing kuwasa. Lingso kudu eling karo sing kuwasa. Ya. Terus uwan. Wani tanggung jawab. Kudu wani tanggung jawab. Wong urip kudu wani mati. Ngono ya, Pak ya. Iya mula kalau jangan bengi alhamdulillah le. Alhamdulillah gini, Pak. Iki kok nganggur gini layare. Ora ana wonge ora dikukut. Urung wayahe kukut-kukut kok. Iki alhamdulillah karo panjenenganipun Bapak Ibu panitia. Nggih. Penyelenggara pahlawan-pahlawan dapur terutama ibu-ibu. Ibu-ibu masak. Ibu-ibu masak nganti sprene iki mang. Walah sing pramusajine wah nom-nom ya, Pak. Nom-nom nganggo nganti isor peleme digugahi ya. Nek gugah piye mang Cik, Pak? Ya digugahi kok gugah piye. Sregepe ra pakat mau. Ning meso sregep tanggam. Oh nek tanggaku sregepe piye, Pak? Sregepe ra karuan ngaweh mangan ketoprak urung tak pangan wis dikukut. Lah kowe ya munggah kok engko nek adem dak ora enak. Lah iya mulai sregep kene. Kiai kene jan luar biasa. Turu-turulah ya digugahi ya, Pak ya. Iya digugahi mangan sore marak iya. Sore kene. Walah. Jangan tewel. Le nyacah nganti lembut. Jangan tewel dicacah nganti lembut. Guyu aku. Kayak apa Pak lembute? Nggon aku iku biasane rada gede-gede ngoten lho. Gede-gede kaya iwak sapi ngene ya. Lah ning kene, Pak. Lembut pokoke mbon nek mati digiling. Diselep. Digiling. Matur nuwun. Pokoke matur suwun kagem warga. Endi mang, Pak? Ketodo. Warga Ketodo matur nuwun. Sedayanipun sampun ngurmati ketoprak sedina suwengi. Nggih alhamdulillah. Nah ngurmati ketoprak yen abot to, Le. Abote kene. Nak tanggapane wis cetha. Tanggapane cetha. Rumate abot. Kok iso abot iki lho rumate? Alah ora abot ki roh dina suwengi marokok loro-loro apa piye wong siji. Rokok loro-loro wong siji iku nak wong sedinane 9 pres. Nak sedina suwengi berarti 18 pres. 18 pres. Dak beto karo wedhus loro ucul. Ya wedhus telu ah. Nah iya kandhane urane abot. Abot ya, Pak. Rumate ketoprak iku abot. Lah ki mau piye? Lah iku mang sing apa jenenge panganan apa ae sing ning kono mang ana kabeh. Ana kabeh. Ana kabeh ana gedang terus bolu kukus komplit. Komplit ning kene. Iki matur suwun kagem pemuda-pemuda.
Ya pemuda iku. Iki pemuda Mas pemuda mau matur suwun sing Joko didongakno ndang entuk jodone. Amin. Sing wis duwe bojo ndang entuk momongan. Sing wis duwe momongan tambah momongane. Tambah pira? Ya 18 ngono lho, Pak. Apa 11 ben iso bal-balan. Tak gecek mati. Lho paling ora kak 2 anak lebih baik ah. Anak akeh ya maalok anak akeh timbang anak sithik. Mosok ngono, Pak. Iya. Anak loro karo anak 6 apik anak 6. Lah kok iso anak 6 apik? Lho kenter 3 kan jeh 3. Bapak durhaka. Lho arek di anak apik mbok kentirno iku. Omonganmu. Iki mang ning desa Ketodo ya, Pak. Iya. Ketodo iki mang sedekah bumi. Sedekah lho. Sedekah bumi, sedekah bumi. Sedekah bumi arek. Sedekah bumi nggih, Bu. Oh, sedekah bumi kok. Ya sedekah bumi. Sedekah bumi, Pak. Aja ngeyel loh. Sedekah bumi nama sedekah bumi. Bu. Sedekah bumi. Mbah karepem dhewe ah. Oh, sedekah bumi kok sedekah bumi kok. Sedekah bumi karo sedekah bumi iki padha. Ya ora ah. Kok iso ora? Singkatane dhewe-dhewe kok. Dhewe-dhewe. Nah sedekah bumi singkatane piye? Sedekah bumi. Setahun sepisan bumine dibancai. Iya. Nak de dengan ikhlas warga Ketodo kene oleh bayar iuran. Ya ikhlas tenan ngono ya. Kah barokah olehe ngopeni ketoprak siswa budaya. Amin. Bu butuhe mung hiburan. Wah, hiburan. Micet. Tak micet pantang yang malah. Kleru ya iki, Mang. Micet iku apa? Lah sing mbok buka mang lho. Saiki sing denger micet. Yo gak micet. Misale tontonane ketoprak. Ndangdut, campur sari utawa son horeg. Bebas butuhe mung hiburan. Singkatane kok ngono. Lah nek ora iku. Nah aku singkataku ora kok. Lah nek sedekah bumi beda ya. Dhewe ah. Sedekah bumi. Sedekah bumi. Sapa wae lanang kelawan wedok. Ndek Setu Legi ndek ngenane. Lho ndek ngenane. Nah iki bebas. Ndek Setu Legi piyai lanang wedok ora entuk ning sawah. Ora entuk ning Tegal sebabe bumine dibancaki, sing dinciki, sing didoni, sing diuyoi, sing diekeki. Ora entuk ning sawah, ora entuk ngalas sebabe bumine dibancaki sapa wae. Dalan sandang kelawan pangan. Dalan kelawan sandang pangan. Lah piyai kene iku rezekine kok pertanian. Mergo sugih-sugih ke pertanian. Lho iso ngene iki mergo ke pertanian iso nanggap toprak mergo ke pertanian. Ke pertanian. Dalan sandang lan pangan. Kah rumangsa kokoh utawa sehat jasmani dan rohanine. Kokoh dan sehat. Iya. Yes. Mergo nyambut gawe saben dina. Ora wegah. Ngandani kowe. Bumine dibancaki. Bumine dibancaki. Minangka adat istiadat Jawa. Iku nanggap ketoprak. Nek ora ana sedekah bumi, ketoprak mbosok. Rek bosok iku. Lah sing nanggap sapa? Ya nek ora ana kabumi, ketoprak bosok kan kowe bareng bosok. Ya ora aku tok ah. Lah sapa? Sing bosok ora aku tok ah. Lah sapa? Kowe bareng ya. Lah iya aku barang. Iya nek bosok-bosokno wong. Lah iya aku barang. Lah iya kowe melok bosok. Mulane matur nuwun ana sedekah bumi iki ketoprak payu. Soting yo payu. Soting payu. Lah iya ora ana ketoprak yang digawe nanggap ketoprak langka. Langka ya Pak ya. Sebabe tanggapane akeh. Tanggapane akeh. Lho. Larang. Larang. Ora ketoprak murah kok. Ketoprak kok murah. Ketoprak murah, Pak. Larang ya. Alah wit gedang iki lho untuk ketoprak. Gedang sawit, wit gedang sawit iku lho untuk gedang apa untuk ketoprak. Kok iso? Ya iso ada carane ya. Carane piye? Gedange sawit, sak tanahe. Ngomong kok terpecotot. Lah nek ora iku wit gedang sak tanahe. Didol maksudnya. Didol.
Jadi wit gedang, didol sak tanahe. Ora trimo ketoprak sedina sewengi. Lah pira? Iku untuk 2 minggu. Ngedur ya. Matam ya tunggale bojomu Lah nek bojoku gene mbok elokno. Adol kathok payu 600.000. Ora ana aku malah medeni wong kathok kok payu 600.000 ku sing tuku sapa? Ya ana. Sapa? Dak carane ya. Carane Kathok didol, sak isine iku adol isi. Ora adol kathok. Ya tunggale kowe iku, Pak. Gino. Iku jenenge adol lemah, adol kampung ora adol gedang goblok. Padha ae. Ketoprak larang utawa murah iki padha ae, Pak. Sing penting iki kualitas. Kualitas mau panitia mau pengumumane ketoprak 34. Pira? 34 juta. Alah padune bantere iku lho. Lha piye? Ngono kare murah. Oh iya ya Pak ya, 34 juta. Walah mbayar ping 3 kok. Ora ana ketoprak bayar ping 3 Pak Bu mendring piye? Lah nek ora bayar ping 3, Ada iso. DP Ora ana DP. ora ana. Ora ana. Ngeterno izin, Lah ora ana. ketoprak bar. Ya ngene iki. Lah iya, bayar ping 3. Lah nek dibayar langsung pisan. Omonganmu kok iso. Mergo wong kene mampu ya Pak ya. Ya mampu ah wong diragati diniati, tahun pisan diniati. Diniati. Lah iya, niki ning desa Ketodo. Ketodo Pak. Kowe kudu roh singkatane Ketodo. Roh. Ke Todo. ke Todo. kelon ke Wong kok saru. Ketodo. Kerukunan. ngono. Kerukunane warga Ketodo kene dijaga. Contone sambel. Sambel iku amarga dadi enak merga rukun. Detik ngono. Lah nek ora nek mangan dhewe malah ora enak. Contone. Ora mangan lombok tok ya ora enak. Mangan trasek tok ya malah ora enak. Mangan brambang tok ya ora enak. Kok nek ana brambang dipangan digado enak, ya wong mangan gado-gado iku, gado brambang. Dadine iku nek supaya rukun didadekno siji, dadi sambel, dadi enak. dadi enak, dadi rukun. Mula piyai kene rukun. Rukun Agawe santosra, trah agawe bubrah. Berarti kerukunan. Kerukunan. Walah mbok apik-apikno yen Ate ditanggap. ora diapik-apikno. Kok sik taun ngarep ditanggapna. Tondo-tondone warga kene arep munggah swarga. Walah, apa sebab nanggep ketoprak siswa budaya? Lho tek iso munggah swarga iku. Ate ora iku, wong sapa wae nek nanggap ketoprak mesti mlebu swarga. Sebabe nyenengno sapa wae melu seneng. Sing seneng sapa? Lho, kowe pengen ra sing seneng sapa? Sing seneng sapa? Contone kowe karo aku. Ora sado-ado. Kowe karo aku ketoprak main bayaran kena dienggo tuku beras bojone. Ya ora? Ya. Terus sound system. Ora. Sound system ketoprake payu. Sone ya melok payu. Melu katut. Engko nek bar ketoprak rampung bayaran kena dienggo tukukno pulsa gandokane. Gandokane. Disampluk wong kaya. Nek disampluk kene. Lah sing seneng sapa neh? Ya ora santok. Apa? Tukang mremo. Kowe roh tirik-tirik tekan kono. Tukang mremo, ora tukang mremo tok. Ora bakul-bakul tok. Bakul ngeng-ngeng-ngeng iki mang ndek sore. Tril-trilan iku. Tril-trilan weng. Iku yo melu seneng. Golek duit dienggo kebutuhan omah-omah. Lah ketoprake piye? Ah, ketoprake mlebu neraka. Lha cah iku kepiye? Atik ora iku. Ketoprak mlebu neraka iku. Lah ketoprak ora tau weh-weh atik. Ora tau aweh. Ora tau aweh, yo mlebu neraka. Jaluk bloko. Ya njaluk bloko cara mono iki mang rokok. Rokok sedina sewengi 2. Heeh. Iku ku njaluk apa ora? Jaluk. Lah iya, urung sing ngombe. Ngombe njaluk apa gak? Jaluk. Mangan, Jaluk. jajan. Jaluk. Lah iya samu barang njaluk kok ape munggah swarga. Toprake mlebu neraka. Ya ora ngono amat. Berarti ora iku. Senajana ketoprak ku njaluk. Heeh. Ning kan toprak ninggal-ningali sing nanggap Ninggali apa? laran.
Ninggali kok ninggali larahan niku. Lah mbok saponi dhewe, tak gecek engko malah. Ya maksudnya aja ninggali larahan apa? Ningali donga sing apik. Ninggali donga sing apik kanggo warga kene. Ya dongakno ah. Dongakno ah. Lho kok aku terus iku? Lah aku mau donga. Lho kene. Lho donga aku mandi kok tak ecer-ecer. Donga mandi. Lah kandhani kok. Lha iki ana buktine ta ora nek donga mandi? Kayak ku piye? Donga aku mandi ya, Le. Dino. Aku mau donga. Ana buktine. Ana. Piye? Mbokku ndek ben lara nemen. Mbok mloro nemen. Nggono rumah sakit Pati doktere moh tampa. Dokter angkat Pati? tangan. Dokter Pati nganti angkat tangan. Angkat tangan tak go muleh tak dongani. Mari Mati. Ya teksek ngono ah. iku malah kemandenen niku. Donga nemlingse kabeh. Lah iya mulane aku mau ndonga cukup kowe sing ndonga, aku sing ngamini. Jaja. Kanggo warga Ketodo mriki muga-muga diparingi sehat wal afiat. Amin. Murah sandang pangan, panjang umur, tandurane ijo royo-royo lumintusuk mben nek panenan malimpah ruah. Amin Allahumma. Alhamdulillah. Mbok donga-donga niku pancen pantes. Atik pantes iki. Sebabe sing mirsani jog awan, bengi wis ora kendhat kok jilbab. Bapak-bapak Mbah ya. Iya nganggo. Mbah nganggone kupluk. Lah iya. Aku lah yo nganggo kupluk iki. Nganggo jilbab apik-apik. Mergo Ngerti ngerti ora padha karo tanggaku kok. Lah ketanggamu kene. Tanggaku nganggo jilbab umur 40 munggah. Ndak 40 medun mau nganggo jilbab. Mau nganggo jilbab. Mergone apa, Pak? Lho, 40 munggah ora roh piye kowe? Gene oh. Nggo nutupi wan. Nek 40 munggah dienggo nutupi wan. Lah nek sing 40 medun niku, Mang. Ora nganggo? Lho ora nganggo wong urung metuane kok goblok kuwi le. Ora ono, Pak. Ya tetep ono sing nganggo. Nek desaku maksude ning desa Alah. beda desa beda cara ah. Karepem kok malah aneh-aneh. Ada ora. Kula ning kene iki alhamdulillah matur nuwun. Kunjuk dumateng Bapak Lurah nggih ingkang sampun nyengkuyung ketoprak sik Pak Lurah pundi? Pak Lurah wis turu ah. Pun turu. Pun kondur nggih. Pun kondur kesuwen anjen kok. Anjen kesuwen ora kesuwen niku umume dagelan iki metune ngguri. Wong wis ning tulisan iki bar Taman Sari lagi dagelan. Ora ana ceritane nek dagelan sik lagi Taman Sari. Aku sesuk mben nak kene ape metu bar maghrib. Lho kowe ape ndagel? Tuku jagung ah. Ape tuku jagung atik bar maghrib. Aku mang liwat balai desa. Kino Tertera tulisan PKK. Oh, berarti kemajuane wani dharma wanita kene. Panca dharma wanita oke. Mulane nonton ketoprak kaya nonton kaya ndungokno pengajian. PKK Ora beda karo ndungokno pengajian. Kok roh-roh PKK iki. Lho dek ora roh apa? Lho PKK iki singkatan dari apa? Panca matamu ngono. Mata-matane weting aku kene rek. Nek geting kene. Lho PKK kok panca kowe diguyub buke lho. Lha ki roh kowe roh. Lho. PKK. Lho kepiye ki ku Mas Am? Roh ta ora? Ya. Tak idoni mledos ke. Ya roh. PKK. P Program kesejahteraan keluarga. Program kesejahteraan keluarga. Lah iku nek kane loro. Lah pira njaluk? Nek kane telu. Program kesejahteraan keluarga kota. Lah nek kane papat. Program kesejahteraan kota Ketodo. Lah nek kane 5. Program kesejahteraan keluarga kota Kedoto Kidul. Ketodo Kidul. Lah nek kane 6. Program kesejahteraan keluarga kota Ketodo Kidul Kali. Lah nek kane 7. Program kesejahteraan keluarga kota Ketodo Kidul Kali Kono. Lah nek kane 12. Bu hitung. Iya. Program kesejahteraan keluarga kota Ketodo Kidul Kali Kono kang kowe kejegur kedung klagep. Pane mbok tambahi klagep. Oh ya ora tata kok. Lah kudune Wong PKK yen kane loro. kane mok loro. Ngatur ibu-ibu sing diarani panca dharma wanita.
Pancaiku 5 dharma kabekten wanita wong wedok. Alah. Meletik tenan. Mulane piyai-piyai kene pengalaman. Pengalaman ya, Pak. Pengaturan, cara berpakaian. Iki non ketoprak temajan ora beda. Ora beda. Muslimin dan muslimah. Lah iya nan dhisik rak nonton anu dhuwur pengajian nganggo jilbab apik. Ana ketoprak nganggo rok semene. Ora jamae. Ora jamae ya. Wis biasane kaya ngono iku kaya ibu-ibu. Saiki nggo gamis, kudungan gwedhi. Wah, mau apa? Pepeling karo apa mau? Duwe mandi cah. Madiun Ngawi. Madiun Ngawi. Heeh. Karo pepeling. Nek kok kene Ngawi sik lagi Madiun. Ya terus lagune. Ya Madiun Ngawi. Ngawi sik Madiun ya Ngawi Madiun omong. Lho nek kok kene kok Pak, kok kene kan arahe Ngawi terus lagi Madiun. Mudeng ta ora kowe? Terus Ngawi Madiun. Nah, Ngawi Madiun. Lah iki padha ae lagune. Lah nek kowe karo aku gak jos nyanyi. Dadi rajis kenapa? Alah wong kowe iso nyanyi kasine. Kowe iso nyanyi ning ora roh lagune. Nek aku gak iso nyanyi padha ae, ning lali lirike. Lha ngono kamentara. Wong canem kok ngono. Karo nek aku karo kowe gak pas nek nyanyi. Lah sing pas. Wah Mas Dodok. Artis saka Pati. Juragan. Ya bose. Yes. Bos mangan. Bos, aku mah ditukokno sego kok sego bakar piye. Lho ki sego bakar ki enak, Pak. Aku urung tau roh. Urung tau roh? Engko tak pangan karo bojoku. Sego tak ora iku pangan bojom puluh-puluhan kok entek. Pamundutane saking Bapak Ngawi. Pak Mudin. Mbah Mudin. Mbah Mudin. Pak Lurah wis mulai. Wis kondur. Jane ora mulai ya genep 300. Ya, kok di awan kaya di awan mang. Lah nek iki mek 100 Pak Lurah. Piye kok nek ngedum kok iku? Yo ora ya nek gak iso ditung ngono disuwek. Kok sik kok disuwek are. Tarane tak buak. Buak. Kan ra entuk kabeh. Ning tak temok dhewe. Ya ora adil nek ngono. Ora adil lah. Carane itak buak. Ngene. Cepet-cepetan jupuk ngono. Ya jotosan ae nak ngono. Wah, ape njupuk dhuwit nek jotosan barang. Lah piye omonganmu kok? Rezeki sithik disyukuri, akeh ya disyukuri. Paribasane wong urip ning alam donya duwe bojo. Duwe bojo dhuwur disyukuri. Disyukuri. Duwe bojo dhuwur syukur sebabe. Sebabe apa? Dikok karak, ora usah ancek-ancek, dinglik. Ondo. Lah iya. Duwe bojo cendhek disyukuri. Sebabe apa? Dikok jungkas ning jero rongan ora geceblok sirahe. Ngono. Ngono. Di bojo diglak disyukuri. Disyukuri. Iya. Lha sebabe apa kok disyukuri? Ya disyukuri anak pasar golekane gampang. Lho, bojo ndi? Lho, iki lho sing jumbul-jumbul. Doglak-doklik. Lah iya kok iso. Sangene iki diudum wong loro aku gak. Iyalah. Makasih lho, Bang. Diaturi kowe ya. Madiun Ngawi enak go, enak Enak. kowe Melu bose wae enak. Enak kowe sego bakar aku sego kucing. Terspesial kado Mbah Mudin. Mbah Mudin. Siswa Budaya TV CLC Audio. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Wis wajine Bandine. tansah dielingke. Wis wajine padha nindakake. Adan wis kumandang wayahe sembayang. Netepi wajib gawe pangeran. Salat dadi cagake agama. Limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumakninah luwes
sing kuwasa yen kepareng besok munggah swarga JLC Audio Siswa Muda TV spesial buat Mbak Jokin yang minta lagu Kopel. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Wis wajine ana sandi elinge wis wajine padha nindakake adan wis kumandhang wayahe sembayang netepi wajib dawuhe pangeran salat jadi cagake agama lima wektu kudu tansah dijogo kanthi istiqomah lan sing kumadinah luwih sampurna yen berjamaah luhur lan asar salat sayendi ngadoke tindak mungkar magrib lan isa jangkepe prayogane ditambah salat sunahe jo sembrono iku perintah agama angelingono ning donya mung sedelo sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepareng besok munggah swarga Pepeling. pepeling Lasunane Mbah Mudin ya. Mbah Mudin Nang desa kono-kono sing njaluk niku kok biasane Pak Carik, Pak Carik. Pak Pak Iki kok Wah. Mbah Mudin. Mbah Mudin apa Mbah Mudin ini Carike gaul nang ya? ndi ya iki carike? Gaul. Carike ning ndi? Kok aku mbok takoki, aku takok kowe kok malah. Lah aku ora ngerti. Lha ora ngerti dek ya ora ngerti ngono. Panjene sing Mbah Mudin sing caket karo ketoprak. Nah, Iki mau apa pepeling? pepeling. Nah, sepisan ping pindho sunane Ngawi Madiun. Madiun Ngawi. Madiun Ngawi. Ya wes sing Yo kowe ya. Wah. Suarane ra patek apik. spesial buat Mbah Mudin Madiun Ngawi. JLC Audio Siswa Muda TV. Seni budaya Pati. Terminal Madiun Ngawi
Madiun Ngawi. Sampun katuran Karo sedaya. Kok roh Madiun Ngawi bareng ya, Mbah Mudin. Oh iya kok. Lha iku mang golek HP ngono kok, Pak. Iku dak ora Mbah Mudin nah. Perwakilan. Masa Mbah Mudin iki? Tak kira Mbak Mudin sing jelek sapa? Sing ya pewakile ya. Pewakile. Mosok Mbah Mudin nerak-nerak. Wong ngamu kok. Monggo kucing sawet awis ndara. Wis ndara pinara. Dereng ah, rampung wis gedam meleh. Iki ana wigati. Wis sampe kakok rampung lho tenan. Wis rampung. Dereng, paling sejam 2 jam kas. Iki ra ketoprake kok. Lah nggih lan apane? Nguri-nguri budaya Jawa. Tetembangan iki wis rampung. Niki sing nguri-nguri kula mboten. Lah iki mung kowe lha. Kula joget tok. Kula sing nguri-nguri iki sing nampa duwite. Lah nggih lho. Senengane kok napa tok. Kula ngalah. Wis sampean ra seneng nang dhuwit. Ora patek seneng. Lah. Sing baku kelakon Palakrama. Sing sampean. Lho aku kowe kabeh iki. Aku lan Kang Mas Prabu Kursangkara kelakon mengku putri saka Keraton Mamenang Kediri. Lah kowe ayo mengku adi saka kono to. Nggih ya, wis nek kula ampun suwi ya. Aku wis kelakon kagungan putra, lah kowe duwe anak siji kok loro. Kalih ya. Lah kowe Satu. sila kowe to. Dereng. Jane 3 anak kula. Dirumati kanthi permati kaya dene kowe ngurmati marang diri pribadi. Iki jane anak kula ora loro 3. Lho, Ya sing siji. sing baku suwan ning pendopo agung ayo. Monggo.